di juraganku. Jangan lupa klik itu, subscribe aja di YouTube biar konten makin seru. Setiap like adalah senyum baru. Komentar juragan bikin kami maju. Dukung terus channel kami biar konten makin seru. Siap! Om! Bagus! Maknya Sama! Piye? Piye nang weh? Nyama! Sampah. Nyama! Yuk, Mutane nyo. Yang berhenti nyo. Sing empuk berhenti gawes. Makni yang aku gawes. Kaya ngene ketok bang golek liyane. Aku ya manut wae ta ya. Wong mungsuh dikon kok manut. Mengkani iki. Tapuk sandal dai matu. Iki tau tak nggo napuk bojoku rambali seminggu. Nah, Panus manik jajalan tiblis lanat aku ki ratu ning negaraku negara Mandura. Kok nek raja jama ya Mas ya. Ngopo? Perang. Ayo nendi. Yuk tak golek mantol sik. Perang kok golek mantel. Ya ampun masa ora dong lho Mas. Ayo ngerti karepku lho tak jiwit lho Mas. Kowe iki brengosen kok omongane kaya ngono. Jiwaku Mas. Jiwaku wedok Mas. Wedok. Lho wis tak korting. Gah. Selawe Mas. Moh. 13. Ya ampun lek jujuri 2000 iki lho. Ora ya ora wangon tobat. Panut. Iki kaya Bagong. Aku sing iso ndukuke banyu nang ember kae. Ana minggir kono sengit aku. Tobat. Mengko aku yang bakal gawe srana pati ning para Pandhawa. Mekaten bawa penemban. Iya. Menawi mekaten sampun kula piyambak nanging kula nyuwun dipun biyantu bawa penemban. Tak bantu donga lan pangestu. Namung donga lan pangestu. Loh, kuwi ndayani tumraping sapa wae sebab kuwi donganing Begawan Durna ki aja dianggep bieh-bieh. Donganing Begawan Durna iki aja dianggep donga cepete. Nanging mesti bakal ndayani karang kowe. Mula ketapno para wadyabala segelas pawan saka Imbata Sarembak. Kabeh prajuritmu dikon ngepung wakul mbaya mangap perang kadempel. Aja nganti Semar merucut sarta Pandhawa uga merucut. Semar, Pandhawa, Natandrawati mati, anak Prabu Duryudana bakal bombong penggali. Nek kowe tak aturake saring anak Prabu Duryudana bakal nampa kanugrahan ing sak murwat, sak bobot karo apa sing tok labetke. Mekaten penemban. Iya. Menawi katen kula nyuwun pamit badhe mbidhalaken para wadyabala supados ngepung wakul padukan Karang Kadempel. Sing ati-ati nggih, aja kaya bocah cilik. Nyuwun pangestu penemban. Ya, sing ati-ati tak pangestoni nggih.
Yang kumara sangyaning Prawadyabala Mandekata lawan Bindi Paksa tambur Miang suling pepandhen dalutak pepandhen dalutak miwa bandera kakandha mawarna-warna wonten timbalan Gusti ngawi sanggene Prawadyabala saking Mbata Sarimbak wonten timbalan Gusti ngawi sanggene Prawadyabala iya Gusti wonten timbalan ngawi sanggene Prawadyabala ora tak wiji mbaka siji tumuli ana kang dadi dawuhku non parang kemaringipun Gusti kula ngemban dawuh timbalaning bapa guruku Bapa Penemban Durna rika lungguhan samengko aku kudu bisa ningkes marang para Pandhawa cilike ngrangket gedene gawe sirnaning para Pandhawa mongko iki ana dak-dakaning pasulayan nggonku nusul marang para Pandhawa ning Karang Kadempel tinemu dina iki bakal kasembadan penjangkaku nggonku mbondo marang para Pandhawa nanging jebul ora enteng sanggane ingkang dadi palang ya kuwi anak-anake Semar Badranaya ingkang bakal nandhingi marang panjenenganing ingsun mula Prawadyabala Mbata Sarimbaka jempuk kendhani nggonmu dandan nanging malah kepara kenceng ana Karang Kadempel mekul wakul baya mangap ora ana kawula Karang Kadempel sing iso metu saka laladan Karang Kadempel yen pancen sajake mbondo kalani sangu obor Karang Kadempel dusun Karang Kadempel diobong yen perlu non ngestakaken dawuh lajeng mangkipun Prawadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor lintang mangkato dina iki non nyun pamit mantal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bocah tumenggungan Sayang gak
Dhisik Bathang Istiaki piye? Langga ana dhisik Bathang Istiaki babu. Wis samapta ing gati sawiging diri para wadyabala iki arang kadempel ya ora bakal mundur sejangkah. Wani harau sing tawedeni apamu. Ora minggat saka arep aku tak dedeg andemamu lakon tinjung akhirat nyawamu. Tak gletho sirahmu rondo bojomu selawase urip parep.
iya. Ya. Piye? Piye to kowe? Nyapa? Sampah. Nyapa? Nyuwuk. Nyo. Oh, mbok menawa kemeken nyono gamelan. Ya? Mau nyaman. Menjerit akan kemudian pinggan kangkong mangil. Ayo, ungalno dadamu. Kaya apa aku sing tekaning bati? Iya. Kaya apa aku sing tekaning bati? Nyamon kanjeng. Wani tenan karo aku. Ora nganton iki. Mane, Jenengmu sapa? aku temenggung menjalani tanyo. Sapa? Menjalani yo. Tulisen. Tulis. Aku radong ngomongamu. Ora jiker iki. Repotke. Ya. Abdining Prabu Somadenta tumenggung menak kedali seta. Nul. Kabikan jeneng Yo pen trewet. Nyamoy. Raden Gatotkaca. Anjut kanyo. Dasar Paranyata. Ayo. Ora prajurit menyawankan gantengan cuma dia ana wong ngandani lagi iki. Piye? Waduh. Menyulit dengan ini menawi nampun tempat panjani mau iki. Tulis. Waduh, nyawa banget iki. Prajuritmu ora gelem mundur kelakon tak pateni dening aku. Ngono to karepmu? Bener. Kowe iso mateni Gatotkaca sasat iso njero langit. Aduh, nyombong. Ngendi sing kobong? Nyombong. Sombong. Nah, kene paham. Ora jeneng umuk. Kowe nibake tangan aku iso ngrasake lara. Aku meguru karo kowe 20 taun. Ngono. Ngomongane enak ini kuat ibadanmu tadi. Jajalan. Jajalan. Ya nyok bindeng aku wae. Aku ketularan karo kowe omong karo wong bindeng.
Munyan ini aku. Nyo, tibakno. Mati. Nyo. Nang. Nang. Piye? Mangkel. Pecel. Kesel. Nek kesel asah perang. Nani ini. Nyo. Nane. Ana mo Nah, musuh kowe. Piye kae? Piye? Nah, musuh kowe amoh. Prajurit kok milih. Nah, cilik. Dar. Nah, Sencaki. nyaki. Sencaki. Nyaki. Antem modar. Sencaki. Nyaki. Ora ngece. Ngene to. Omongane jan kaya ngene. Sencaki. Nyaki. Sopo? Nak nyayena. Sopo? Nak nyayena. Ayo, ungalno dadamu. Mutane. Tibakno. Haji tur atas. Nanti Nek munyo. musuh aku. Oya nanya. Ranita, mengko wae Ranita. Nane aku nek lelok itu wah. Ranita. Wah. Nih banget nih. Sopo? Sopo? Nyulit mata nyari mak. Nak nyari itu. Nama? Werkudara. Werkudara? Iya. Wajib. Tepak tak kamu dar. Tibakno. Lunyu ya. Wah, aja ketanggungan tibakno. Ayo gage. Tangan loro, aja tangan siji. Mantap. Indah, ini lunyu, indah. Ini. Makan menyang kamu. Wah, ini nyanyi ambuh. Nanti. Lek munyo. Menangan. Apa? Baladewa. Hmm? Baladewa. Nyapa? Baladewa bosok. Baladewa bosok. Bosoke ora. Kowe prajurit kono? Iya. Kowe prajurit balane Prabu Somadenta Sarmbaya Semar. Iya. Nyar, palanya. Kowe nek ngene nguncalke ratu niku tekan ya paning pendapa andungan anak-andung. Ayo. Anya minyak-minyak mani anu randung niku ayo ngake. Iki minyak kedali kendot tandang kono. Muni piye? Muni piye kowe? Muni piye? Aku jengin aja kakak. Kowe kon ngamplengi ngono piye? Aku ora cetha apa gunemamu aku ora cetha. Ning kowe kon ngamplengi ngono piye? Muni ya iya. Muni ya iya. Ora. Muni ya iya. Kowe ketemu karo Gatotkaca, ketemu Sencaki karo Werkudara, isih akeh palimarmane, isih akeh pangapurane. Ning nek Baladewa ketemu karo mungsuh, mungsuhku ora tau ana sing bali slamet ki ora tau ana. Mungsuhku ora tau ana sing bali urip ki ora tau ana. Mesti tak lolohi lenggala cangkeme modar. Kan kon lolohi nenggala. Iya, kon lolohi nenggala. Semaku apa yo ya jek-jekane. Ayo gage, ngantemo Baladewa. Ngantemo. Kowe wani ngantem Gatotkaca Setyaki karo Werkudara kok karo Baladewa ora wani ngantem piye? Ngantemo, wis. Mutan
ngene ning aku. Nyo, guys, ning nganti ora modar kok tak dupaki cangkemmu. Ayo wis. Aduh, aja no. Ngarep aja aku. Dewis. Wes kene ngomat ni tibano. Ayo tibano wis ngantem urung. Oh, wis bajigur iki. Lho, wis to, wis ket mau. Kowe nak kronya. Ayo gage tibano. Mati kowe. Mati kowe. Wis tutup. Modar kowe. Modar kowe. Go gaman. Gowo gaman. Gowo gaman. Ora gowo. Nyilih kancane, wis. Nyilih kancane. Ketanggungan kowe iku kuwi Baladewa nganggo tangan ora nggo gaman gawe. Nyilih kancamu. Ya ya konye. Aduh. Iki mungsu kok repot banget to iki. Ya wis. Nggih, ya. Kaya anane waton gelut. Ya bendho modar kowe. Baladewa iki Pak pusaka kayangane ora tedas kok kan kowe nggo bendho kaya ngono kuwi. Isine ning sepete kuwi bangkone bakulik degan to kuwi. Iya to? Ah sanane kok. Ya bacok modar. Tibano. Ayo ganti ketul. Ganti. Ya. Pusaka ketule gorene. Ya, numpak. Mutane nyo. Yang ngono ndi nyo? Sing empuk ngono ndi gawe wis. Makni ning aku gawe wis. Kaya ngene ketok mau golek liyane. Aku kok ya manut wae ta ya. Wong mungsuh kok dikon kok manut. Mingkani iki. Tapuk sandal dai matu. Iki tau tak nggo napuk bojoku rambali seminggu. Nah, Manus manik jajalan tiblis lanat aku ki ratu ning negaraku negara Mandura. Kok ning tutup padake wong elek, Ratu kok tapu sandal iki anggepmu aku ki apa? Aku ki apa? Sampeyan ratu. Nek ratu iki bali. Kancamu jak bali kabeh. Prabu Sumadenta, Ratu Gustimu kon bali. Mbane nang kene dadi banten, nang kene dadi modar. Ora bakal bali. Taun ana wintana nek durung boyong Semar Batrana ora bakal bali. Piye? Nek urung boyong Semar Batrana ora bakal bali. Muni piye cangkemmu? Nek urung boyong Semar Batrana ora kena bali. Bles lalat, lali tapuki cangkeme. Pejahu lho, Mbah. Mungsuhe sapa? Ming arep mbayang Semar kok dodeng gedebuk. Mungsuhe sapa? Inggih. Jebul kathah sing betengi. Sing betengi sapa? Tiang-tiang saking Amarta, Ndarawati lan Mandura. Lah komplit kuwi. Nggih. Kalah kowe. Kawon Mungsuh sapa? Sencaki. Kowe mungsuh Sencaki? Nggih. Engko nek tekan omah syukuran gendurenan ya. Sebabe Bejo kowe ora modar. Ngucapke syukur ngersaning Gusti kowe ora dipateni lu Sencaki. Sencaki iki nek gelut mesti mungsuhe kudu mati ning kowe iso lolos. Kena ge wis golek uba rampe. nggih, Mbah. Undang Mbah Kaum. Nggih. Disyukuri kowe ora modar. Nggih. Mati aku. Mungsuhmu sapa? Dereng takon-takonan. Ciri-cirine Dadane murup sak tibok. Wonge iso ngambah Dirgantara. Ngladeni kula niki nganggo sikut, nganggo tangan jeleng, ngoten. Kowe tak kandhani ya kuwi anake Werkudara jenenge Gatotkaca. Bejo sirahmu isih tememplek nang kono.
Nek Gatotkaca nesu tenan kowe dicandak sirahmu sikile Gatotkaca mancat pundak kiwa tengen jabut drol muter. Napa nggih? Tamangi ya. Sampeyan kok prisa? Lho aku pecinta wayang padake. Mula aku iso ndelok dadi ngerti ciri khas satriya-satriya tanah Jawa. Mekaten, Bang. Mundur kono. Nggih. Menak kedali cetha. Nggih, Mas. Suaramu melotrok mau suaramu ki bening apik resik. Kala menjinge medun, Mbah. Mergane Nyancar kali bolone mok. Wong kok galake luar biasa. Nek apa wis? Kon bali prajurit murem ora? Ora kembali rumah dik diampuni kaya nak tapuki cangkemmu. Modal lho. Nek mitutke kala mending teng pundi ki, Mbah? aku ora ngerti wis ngono. Lah kok dadi nang nggon cedhak dada ta kuwi? Nggih. Teng mriki niki. Wis tukokno kotang malah ora apa-apa. Wong kala mending kok nukokke kotang amenake dhewe mati aku. Panut. Nut. Panut. Kula wonten dawuh, Mbah. Aku ki nggawa kancae kok. Ora lanang, ora wedok. Arep maju perang ora nut. Tobat, tobat. Mung suwe sapa, Mbah? Mung suwe balane Semar satriya-satriya Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Asem bagus-bagus ora, Mbah? Ya bagus-bagus. Nek pancen prajurite iso disawang amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Wong Ndarawati, wong Ngamarta, wong Mandura candhak siramu cet terus tak itlik-itik nggon gulu. Modar kaliren kowe tak kandhani. Kana maju kono. Amo. Wis ora galak babar blas. Amo iku jenenge amo kok. Amo. Oh, wis ora kono ge maju ampun dimbe, Mbah. Mang sawang, mang tonton, Mbah. Panut ajeng tumandang karya. Kana mangkat kono iso mateni wong-wong kuwi gedhe gancaramu. Ya candala sebul modiar dening aku parang kowe. Sopo iki? Kenalan, Mas. Sopo? Panut. Panut. Prajurit. Ya sok prajurit. Ya sok ora. Sampeyan sapa, Mas? Setyaki. Allah ya ampun. Ora kuat aku. Ora kuat ngopo? Lagi iki lho, Mas, aku nyawang wong bagus ora jamak-jamak. Ning negaraku iki wong ora ana sing bagus, kadang kala matane telu barang. Nang nggonamu? Mas, lha ampun jijik pokoke aku nggak sampe nggak iso jatuh cintreng. Ngono. Terus Aku nyawang kowe ya ampun. Dadaku deg-degan cepet banget lho, Mas. kowe iki prajurit apa-apa? Ya prajurit, ya tukang salon. Oh, Mas arep potong? ora. Ya Mas ya tak kerimbat. Ora sah. Neng kene iki ajange wong perang. Ya ampun barang tekan kene aku ora iso perang, Mas. Lho gantengmu ya ampun ya cilik niki. Ah, otote kencenge ra jamak-jamak ya Mas ya. Ngopo? Perang. Ayo nendi? Ya tak golek mantol sik. Perang kok golek mantel. Ya ampun masa ora dong lho, Mas. Ayo ngerti karepku lho tak jiwit lho, Mas. Kowe iki brengosen kok omongane kaya ngono. Jiwaku, Mas. Jiwaku wedok, Mas.
Wedok. Tapi aku tukul rambutnya pirang-pirang ya. Brengose ya tukul, godheke ya tukul, simbar ya tukul. Ning ra kata-kataku isih manis to, Mas. Iya, manis. Saiki wis jam 1 lho, Mas. Ya ora masalah yuk perang yuk. Tak korting wis, Mas, tak korting. Pasem wis sore mau ora pepayon blas. Ayo Mas yuk perang yuk. Ayo to Mas Setyaki perang ya ampun, ayo to. Gilane. Oh, malah melayu. Mas Setyaki. Ya ampun brengose geli aku. Umpama brengos mau ora tahan deh. Jari Paman Setyaki ana mungsuh sing digdaya jenenge Panut. Kowe wonge. Iki suarane ya ampun tambah gandem malah bingung aku rasane. Asem wong tanah Jawa, wong aran kadembel kok ora ana sing elek ya. Sapa Mas? Iya, Totkaca. Iya, Totkaca. Nalindra ing Pringgondani. Nalindra nom-nom wis dadi ratu asem tenan Mas. Kowe Panut. Iya. Paman Setyaki kalah karo kowe. Kalah ya ampun durung tak apa-apake wis. Isin aku. Terlalu dini. Terlalu dini. Ya ampun ora sembodo karo le. Wah iso kaya ngono kae. Barang anu terus ning alah ya ampun isin aku. Ngrecek. Asem aku diapusi. Manus maning jajalan. Sik, kowe aja maju sik. Sajayana wong digdaya. Aduh gede banget ya ampun. Gede tenan ya ampun rambayangke lengene wis semene ora. Ya ampun dah heboh lengene. Lengene iki lho ora tahan aku mosok lho. Ya ampun. Apa cukup ya? Sapa Mas? Bratasena. Alah, Mas Sena to. Kok saiki tambah kuru to, Mas? Ya ampun, ora kelingan ketemu nang sarkem to. Wah, ngerti aku. Aduh ya ampun ini tambah ganteng lho, Mas. Tambah ganteng ya ampun tawae tambah kuru. Ora apa-apa, Mas. Isih sehat to? Iya. Isih sehat to, Mas? Isih. Ya ampun yuk. Yuk mampir neng salonku yuk. Oka. Wah. Kene ora dikapak-kapake do wedi kabeh karo aku. Ya ya sapa meneh sing arep maju mungsuh Panut. Iki sapa iki ya ampun iki wong apa kewan? Kewan cengelmu ora. Iki wong ngono kok. Ya ampun, ya ampun. Lah kok pindah kene? Ora. Ya ampun, iki wong salah kedaden, wong salah kedaden. Masa neng kene ya ampun. Ya ora neng kene to. Oh. Ngawur. Mundur sampe naik dhewe. Ngarepe lho. Sapa kowe? Aku Panut. Panut. Oh, Mas. Bendaramu do wedi kabeh karo aku kowe mung batur to? Heeh. Ya ora masalah ya, Mas ya. Ayo Mas batur ya ora masalah mbak ora ngomong-ngomong. Ayo.
Lho. Iki digapake to? Gelut. Moh. Ayo to, Mas. Gelut wis tak korting. Gah. Selawe, Mas. Moh. 13. Ya ampun lek jujuri 2000 iki lho. Ora ya ora wangon to bat-bat. Panut. Iki kaya Bagong. Aku sing iso njukuke banyu nang ember kae. Ana minggir kon sengit aku. Bat-bat. Ayo mos ora merata jaya merata imbang yen padha-padha. Iki sapa iki mripate mendelik pisan. Sapa kowe? Kowe sapa? Aku Panut, Mas. Sapa? Aku Baladewa. Ya ampun, Mas Baladewa. Mas-mas ndasmu. Aku iki ratu. Oh, si nuwun. Lah, rak ngono, nganggo tata krama. Injih. Ya ampun. Badhe menapa? Goleki mungsuh ning ngriki papane peperangan. Kowe bolo ngendi? Kula bala mbata Salembang. Nah, nek ngono kuwi mungsuhku. Ayo minggat. Minggat. Aku seneng sing kasar. Aku seneng nek ana sing kasar iki seneng banget aku nganggo diajar. Nganggo diajar. Ngene siki mengko to. Hei, jar ngopo iki? Arep ngopo? Bangane alus-alusan ki ora serem. Ora ana apa jenenge? Aktivitas. Ora ana sosialisasi. Omong aton ngawur. Aktivitas sosialisasi dengkulmu mlojot kuwi. Ora ana lokomotif. Alah ya ampun, kleru. Ya ampun, kleru. Ayo bali ra. Ora jiji kowe. Ora jiji. Aku arep perang. Perang karo sapa? Perang karo wong aran Nyadembel. Anane aku. Ayo gelut karo aku. Ayo gelut karo aku. Yakin? Iya. Tenan lho. Iya. Kancamu do mblenjani kabeh, sampean ora ya, Mas? Ora. Asik. Ayo sik ya, Mas. Bukan ngresiki suket kae ngopo kae? Hei, bareng ngopo? Lah, buat tempat. Nggo ngopo? Nggo perang no. Nggo perang. Manus paning jajarat iblis lanat nggugu karepe dhewe. Ora gelem bali opo piye? Ora. Ora gelem bali. Ora. Kowe konangan Baladewa pengen dijung akhirat nyawamu mot. Piye not? Teko bayake, Mbah. Ya ampun, Mbah, keteko bayake, Mbah. Mesake tak benake ya. Nggih. Aduh, Mbah. Sakit, Mbah. Sakit. Iya, aku ngerti lara tak benake. Injih, Mbah, sakit. Menengo iki nggon bangkean tak dudule. Nggih, Mbah. Ngapain? Kerim, Mbah. Aku kan sensitif. Kerim, Mbah. Wong lagi arti benake kok senengane. Mbah. Ampun gon kelek, Mbah. Hih kowe. Hih. Wah, ngene arep napuk kok ora tekan ora. Menengo. Ya ampun. Prabu Baladewa kasare, Mbah. Maine kasar. Nah iya. Mosok nganggo gaya ngene bareng. Njur piye wis, Mbah? Bayangno njur piye? Ah wis tak bayangke kowe no terus ana wis kana bali tukang parkir wae kena not. Dadak perang barang dadak dadi wadyabala barang sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun.